Aku koyo kayak mau. Tepuk tangan yang meriah, kasih spot yang meriah buat Niken Salidri campur seni Bayangkara. Plumpang Tuba luar biasa sekali guyub rukune kompak ngene tak kon tepuk tangan kan. Kapan? Ben nek bar Dek. Sampeyan kapan ngongkon tepuk tangan? Ora mboten nggih. Mau ki langsung kowe bar nyanyi langsung tak kon tepuk tangan. Warga masyarakat Sembung Rejo. Endi wis ngongkon tepuk tangan aku ngene kok. Kowe ora ngomong. Aku kan yang ngomong. Kamu kan tidak. Yeah. Nek ngomongmu ki keri ya, Mas. Kok. Lah, aku kan tapi mensupportmu. Endi? Nyurungmu. Dah, surungan. Aja Dek inget tak suruh yo kejlungup ngono kowe. Sing kok sampean. Yo gara-gara kowe kabotan mburi lho. Mlakumu kan. Iken. Ayu. Halo. Sembung warga masyarakat Sembung Rejo. Sembung Rejo. Plumpang Tuban. Ya. Acarane bersih desa. Aduh. HUT. Puncak lagi wis September lagi nanggap iki lho. Lho. Piye to? Iki Agustus wingi ya jek enek sing longgar. Akeh banget to jan iki ya. Ora lho lek awakmu. Bayangkara full kok. Iya to. Full. Mosok kan. Heeh. Main endi ae. Iki ra eling to Mas duit entek wisan. Romansane kok iki gara-garane nunggu longgare campur sari Mayangkara karo Niken Salindri memperingati HUT ya. Hari ulang tahun Indonesia yang ke-80. Lambene alon-alon. Lho arep ngalih. Isin aku, pendak omong lek gak kami sosolen yo ngiler. Ngene dadi nek kowe isin sok ben ngomong ki nggih celemek ngene, Nduk. Nah, ngene ya lho. Lah jenenge iki asine yo Ya. Memperingati HUT Hari Ulang Tahun yang ke-80 Republik Indonesia dan peresmian jogging track lapangan Desa Sembung, Tuban tanggal 6 September 2025. Bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Merdeka! Merdeka. Tapi yang ngono jargone warga masyarakat Sembung Rejo ya enek dhewe. Wis gak peduli. Soalnya mau wayahe jargon mesti meneng kabeh ketara iki. Ketara nyapa? Untune loro. Wong jaba kabeh. Lho, piye tejan iki? Ya wong jaba metu rene kok nglumpuk. Maksudnya duduk warga kene. Sembung Rejo. Ning iki wargane teko Tuban dan sekitarnya. Tuban piye to? Rumah kamu pakan sapi yo. Iki ora mung desa kene, ning kan madoh barang, nggih ta, Bu? Ibu enek sing teko Mojokerto, enek sing teko Bojonegoro, kae Bojonegoro, enek sing teko Mojokerto. Makane lek ditakoni jargon ki sing iso gor desa kene, kamangka sing delok sakmene ki ora mung desa kene. Tepuk tangan sekali buat warga masyarakat yang ada di sini sudah menekakkan semua masyarakat yang ada di lain-lain Tuban. Menekakkan itu piye maksudmu? Mendatangkan. Nah, ngono bener. Mendatangkan semua. Kita doakan semoga Indonesia semakin maju, semakin bersatu, semakin sejahtera, semakin lestari. Amin. Dan semoga buat warga masyarakat yang ada di sini semakin rukun, guyub rukun, gotong royong, semakin apa nih? Semoga nih mau semoga.
Semogamu wis kakean, ganti. Semakin asoy. Kaya manut camburi. Ya moga-moga kabeh masyarakat orang mau masyarakat kene mawon sing delok maupun yang ada di streaming kita kasih doa yang terbaik. kita kasih. Loh, iya kok. Teman, aku arep ngomong muga-muga malah jadi kita kasih. Sik to awak dhewe rene iki yo golek lho. Arep ngasih wong iki apa ya luweh-luweh. Jaluk. Lah urung to? Urung. Urung lunas? Urung. Dan Maya lunas kabeh. Bulurah urung. Sampeyan urung lunas. Maksudnya Cacah wis lunas kabeh kok. bulurah urung maringi. Masa Iya. wong wis lunas. Pun lunas yang kita, Bu. Lunase wis, Dik. Support untuk teman-teman iki. Urung. Oh, saweran. Nah, iya. Oh, Support. sesuk kalau mongso bas saweran. Aku ora mbah saweran support kepada teman-teman. Nek Kita dire Bu Luna sudah mensupport, sudah menanggap Mayangkara. maksudnya ngene lho, Kan. Jadi awak dhewe iki kan yo teko rene, ya to. Iso menyenangkan. Mas. Wes. Kok rumansaku yo ngono ku nek kakean wis diomongi ra usah kakean mendem. Kakean mbakmu yang mendem ki ya sapa karo Mas aku. Mbak ampun. Hah. Ora mambu apa-apa kok. Pak Colopot iki lho sing mendem. Tapi Wis diomongi seragame garek iki Pak Pot. Iki seragame ukurane maksimal XL. Ya. Wis sama ngono kakek mendengan metenge biasane blendung to. Ya. Lah Pak Pot iki ra percaya panggah ae. Akhire malah ngono kuwi ketutupan drum untunge. Dadi pama drame dilahi perang betat kabeh. udele ketok genah. Wah, ngomongi Wong kok. diomongi colopot iku carane nek gedhekne klambi secara langsung dimpleng-pleng terus ngene. Kok kayak martabak ngono lho. Susu ya ombo. Padane martabak. Klambi iki Iya, kaine iya. iki kaine. Iya ya kan kok Semoga iki semuanya panjang umur, sehat selalu, Amin. rezekinya banyak. Barakallah. Sing urung munggah umroh muga-muga ndang munggah umroh. Sing urung munggah kaji muga-muga ndang munggah kaji. Sing duwe utang muga-muga gendang lunas utange. Sing urung duwe jodoh muga-muga gendang entuk jodhone. Sing urung rabi muga-muga ndang rabi. Sing entuk pacar muga-muga ndang entuk pacar. Sing gum duwe anak muga-muga ndang entuk anak. Allahumma amin. Ya Mas, sama nama apa? Berkati. Lah aku bolak-balik donga kene aman amin, berkati. Ya arepe yo piye wong ora ngomong kok. Siapa ngomong ae Mas apa jane sing ngomong? Heh? Sabar. Siapa ngomong sing ngomong ae? Heh? Siapa ngomong? Itu Mangsane ning kene salindre ning kene rampung nyanyi ya omong barangan gitu. iya. Dungane apa salah wong dungane? Siapa ngomong ae sapa? Aku. Ujuk ta? Ayo sapa? Di ramelok bayari ngomong ae. Kok urun wong 5.000 omong ae. Lho aku dhewe to. Aku dhewe. Kan ora apa-apa ngono kuwi ancene bocah angel kandhanane kok. Nyanyi ya, nyanyi. Ma. Ah cantik ya cantik oh ya ampun. Ya ampun. Lambene sok. Aku sisip pegel karo Dan. Aku kok mau aku munggah emosi aku jalan. Tak kabeh dhewe. Ayo nyanyi. Emosi tenan aku. Wis nyanyi. aku kurus ngene iki emosi malah blendung neh. Ngerti kok ora? Di sawang kok kena apik. Bodimu apik. Aku sisip. Sabar. Sing sareh, Dik. Sampean wis suwi ra ta melok Mayangkara lagi melok Mayangkara iki gregetan aku tak dadekne tumbale Mayangkara. Ya Sumpen aku tak dadi gambar iki ya. Mayangkara wis mulai rada megelne kabeh soalé cah-cah lek rong enek tumbale. Wis bocah. Angel omongane. Nyanyi, Dik. Nyanyi. Nadane Mas, nadane.
kurang dhuwur. Kurang dhuwur nih. Satu Tepuk tembang. tangannya mana? Aduh, masa lali sih. Aduh, gimana sih? Heeh. Kalau pendak niken itu nyanyi, habis nyanyi itu harus dikeploi, tahu nggak sih? Pendak dia. Setelah niken nyanyi kok pendak. Pendak. Iya, setelah niken nyanyi itu dikeploi. Ah, masa nggak tahu sih? Iya. Gitu aja kok repot. Tinggal lihat sama keplok-keplok saja susah. Nanti sio-sio kaya ngono kuwi. Niki, ini juga ada request lagu nemu. Sopo iki, Pak? Pak, Pak rebes-rebes. Ya ta, tahu. Pak. Rebes-rebes ya ta? Apa ini, Bunda? Bunda biasa aja. Saiki mau teko Pak repepeh. Ayo. Pak rebes. Lah iya, wis kuwi lah. Pak rebes. Heeh, catetane Pak rembes. Wis, iya, heeh. Iki uga pamundutan request Dari 2L Forever. Heeh. Bokong Semok tambal ban. Bukit Berbunga. Ya, Lah iki wis. mau 200 kok. Lah request-e 3 ya kudune 300. Wah, piye to? Niken. Jangan membahas masalah saweran, Dik. Nganti kowe njaluk saweran delon. Ora tak wenehi iki ya. Emang jare ngomong ngono, bocah Dik. Loh, urung tutup. Aku ngomong piye? Gak oleh bahas saweran, Ya. nek dhewe ya kebacut. Aku muni ngono kok. Bahasane. Heeh, iki sing dipinangkani apa sing diaturi jumeneng enek? Itu ada dari 2L Forever. Kamu tahu 2L itu apa? Tidak. Lindri netramu. Lindri itu adalah bayang-bayang. Oh, ngono ya. Ah, jadi kuwi termasuk salin iki salinane bayangan, gitu. Salin. Lindri. Ya kan? Kamu jangan menggunakan namaku itu sebagai bahan perguyonan. Loh, ini kan sama, materi itu sama. Apa yang 2L. 2L itu Lindra Lindri. Oh. Kamu udah tahu. Lindra Lindri forever. Rasa keplok. Loh, gitu. Orang nyanyi, wayah aku nyanyi keploki, ngomong Lindra Lindri keploki. Loh, rasa keplok. Siaga. Loh, rasa keplok. Aja Pas aku nyanyi keplok ana. Masa ngomong Lindra Lindri wae keploki. sulit memang. Enggak mau. Sabar kan. Ya. Kamu nyanyi dulu nanti biar wong-wong keplok ya. Enak. Ya, kan? Ya. Yang mana? Yang mana? Siapa yang punya? Pokok Semok tambal ban Bukit Berbunga. Ya. Oh, aku tahu. Nada C. C. Aku mau nyoba lagu ini yang baru ini. Aku belum pernah menyanyikan lagu ini. Iya. Kita pun turut bersama. Dek, nadane C. Jadi iku ucapanmu karo nada iki pasti. Sabar. Keyboardmu kuwi lho salah keyboard. Nadane iki lho C. Piye iki? Aduh, gak kena. Ini anu Dedek. Tenang. Pasno. Kurang dhuwur berarti. Nggih. Iku jenenge di bukit berbunga. Lah ning bukit ki akeh ulone. Oh. Ulone enek bisane. Oh. Biasane nek bukit-bukit ki kan mesti kan ana rawa-rawane. Wara-wara.
rawa-rawa. Ayo, ora. Enek apa suket-suketane. Ah. Dadi Mas Ali teko. Ha. Iki Ali apa ula? Iki ula apa Ali? Ya. Nek Ali kok melet-melet. Ayo kita nyanyi lagu itu. Ya, ya. Pokong semok. Loh. Jadi mungkin berdua. Ya, pada campur sari. Angkara. Di game Solitri. Pas berarti ya. Mana pendukungnya nih Ken Solitri, tepuk tangan ya. Wow. Yang berada di sebelah sini mana tepuk tangannya ya. Wow. Jangan dia pendukung ra. Isara kayak gonangku ngene iki. Ya, Sentak semangat kompak anti lemes. Oh, ngono to singkatane. Bisa 14 ya. Heeh. Nang, Ayo, mana pendukungnya Gandol? Gane. Ya ning kene jajal di tengah. Bapak Ibu, mana pendukungnya Gandol? Oh, kene kan bolongku jajal kono. Karena kono bolongnya Niken, aku gak bolo. Yang sebelah sini mana pendukungnya Gandol? Saya oleh papat, kayak mau tak kayak 5.000-an. Masa? Jajal, hah? Enggak sih. Oh iya. Oke, baik. Mana Pak Lurahnya? Hah? Mana Pak Lurahnya? Ini di sini Ibu Lurah. Oh, Ibu Lurah. Ibu Lurah ganti Pak Lurah. Duh, maksudnya Loh lah, iya kan aku teko Pak Lurah. Nek Bu Lurah aku wis ngerti. Ngono to? Heeh, lah Pak Lurah. Ning sandinge. Oh, alah Pak lerang ketok lho, Pak. Maksudnya sandinge rada rene ngono lho. Endi? Eh. Oh, walah, lah liyane do padang-padang Pak Lurah kok gelap. Iya kesentrong lampu garai lampu iki nomorane gede kancane Pak Lurah kok bagian lampu. Pak Lurah ini punya usaha gede lho. Apa? Esteller jitu kemang. Pak Lurah ini. Oh, Tenan. Esteller Jitu itu punyanya Pak Lurah. Iya. Ayo kita tiliki dulu. Diliki apa? Kita itu makan dulu estellernya. Coba kita kamu yang memegang, aku yang Ya, makan ya. ya. Ya, kamu coba dulu ya. Iya, aku mau mencoba dulu. Testimoni. Ayo, kamu duduk. Oh, iki tak bukane. Nah, sendoke. Sendok. Ki ora esteller, es leder iki. Dah wong wis ora nek es, makane kan leder. Iya, coba rasakan. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana nih kan? Iya kan? Kan? Rasanya lebih. Kan? Kan? Loh, Ken, bagaimana rasanya? Ken, ini Ken. Tut barang. Ken, rasanya piye kok tau weruh saya. Bocah sik. Kaya kesurupan bocah iki. Loh, bocah iki. Loh, jamuk. Rasanya. Luwe apa ngelak? Apa saking penake teler? Piye kan? Asu. Loh, asu piye to? Asu piye to kan? Esteller lho iki. Gitu loh. Jajal sitoke. Aduh. Jajal sitoke. Ya, sendoke kon. Kaya apu. Iya kan? Podo ora. Gak podo enak ndi? Nih kan. Tuh werusan mas aku kowe iki. Piye kan? Pori-poriku bergejolak. Terus maksudnya Pori-pori yang ada di tubuhku ini dalam perut. paru-paru goblok.
Kene apa pori-pori piye? Paru-paru ning kene. Oh, kowe kleru. Ngerti. Lah dadi niki kan salindri gedene kayak ngene mergo paru-paru pindah kene. Wah, lancen yo paru-paru cedak entut. Mas. Gak ngerti sampean rasane. Piye kan? Delik ana sampean kok langsung meneng. Cep. Langsung meneng cep tuh sampean. Ra iso berkata-kata toh? Ra iso toh? Jajal sindene. Mbak Afi. Ngene dhewe. Ini. Nanti. Ini. Ning kene. Kudu ning kene iki. Ya, dulang. Ki sendok anyar ya, Mbak. Engko lek anu gone Anyar Mas. tenan gak? Gone Mas. Beracun mengandung cyanida. Mengandung iler. Meneh. Terus celula-celulu ini bar mangan es teler. Mesti. Pak Colopan, bermangan ini. Dilihat Pak. Amin. Bot, sadar bot. Apa? Rasanya piye, Pak Bot? Wek piye nyek iki. Oh, enak toh. Saking menenge iki saking enake. Terkesima dengan rasanya. Heeh. Iya. Jadi itu pas gitu rasanya. Apalagi kalau kita nikmati sambil kepanasan. Esnya rodok wungkul-wungkul. Heeh. Ada klintrek-klintrek. Enak. Iya. Ya. Kita panggil ownernya dari es teler ini. Siapakah dia? Kalau bukan Pak Lurah dan juga Bu Lurah. Nanti kita Menyanyikan lagu wajib. ora. Nanti kita mencari resep es teler ini. Oke. Oh, gitu ya. Iya. Kita Itu es telernya jangan taruh situ nanti kesaduk. Iya, mau saya ringkesi. Kesuwen. Jemek ini loh, kamu nggak tahu tah? Kan ini jemek kan? Aku tidak bisa. Ayo kita panggil ownernya. Ada Bu Lurah dan juga Pak Lurah. Ya. Ini hanya 5 menit saja ya Bu. Ya, jangan sampai lebih, Bu. Kalau Jangan sampai bayar. lebih. Kalau lebih nanti durasinya habis. Ayo untuk Pak Lurah dan Pak juga Lurah Bu sama Bu Lurah. Nggih. Saripin. Jangan lupa membawa dompet ya Bu. Ya. Oh. Kantor panjenenganipun. Sapa ngangkon cepat? Lurah. Mandek. Ngadeg. Sapa ngangkon? Sopo? Lancang. Colopot paling sing ngongkon, colopot kae ketara mangan. Jane bose sapa kok? Ayo. Monggo Bu. Monggo Bu, kantor Sama panjenengan. Bapak Nggih. kita kasih spot yang bergembira. Ya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka. Republik Indonesia. Itulah hak pilih kita untuk selama-lamanya. Halo Bandung, ibu kota keindahan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari bung rebut kembali. Merdeka! Merdeka! Suaranya mana? Di Merdeka! Ken, Bu Lurah karo Pak Lurah hilang. Dene, MTM apa iki? matamu. Oh, ya ampun. MTM. Apa iki? Iki loh. Oh, sik tak joko ning mik kok. Yo, pangapunten Pak Lurah. Oke, Bu Lurah.
Yang ngene iki kaken mangan es teler. Ya orane kaya ngono. Oh, menunjukkan Pak Lurah iki sehat ngono. Oh, colok. Paring asma Pak Lurah. Pak? Pak Sutoyo Muslim. Lha Pak? Pak Sutoyo Muslim. Ah, dengkok pisan. Pak Sutoyo Muslim. Musrik. Muslik. Muslik kok musrik. Lah muslik. NTM. Muslik, Pak. Pak Sutoyo Muslik. Oh, nggih. Heeh. Niki Bu. Bu Lurah. Anu Bu. diagem Bu mike Bu. Bu Loh ya Nunuk. lali ya ampun nek nggo mik lali. Bu Nunuk Susanti. Nunuk Susanti? Nunung Susanti. Oh, Nunung Susanti. Nunung bukan nunuk. Nunung Susanti, perempuan banyak muda. Jalan tutup mata. Na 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 na. Ente na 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 na. Na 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 na. Marilah mimi, oh mari sayang. Na anak, ente jangan bilang. Cepatlah cepat. Ande melompat. Nunuk. Nggih, sugeng dalu Ibu. Nggih, sakmenika apa wartosipun pripun? Sae napa mboten? Alhamdulillah. Sakmenika sehat napa mboten? Alhamdulillah sehat. Mugi-mugi awet enom. Awet leh momong anak putune ugi masyarakat. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih. Insyaallah. Amin. Sakmenika sampun puas napa dereng Ibu? Dalam Sampun puas napa dereng nanggap mayang karo dereng nggih. Kebakaran. Oh, Diagem Pak mike diagem Pak. Nggih. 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 Dados niki dereng puas Bu. iki dereng puas nunggu acara sampai selesai baru puas. Oh, berarti menunggu selesai bariki selesai. bar iki selesai ya. Bapak Nggih, di sini Bu. semua masih minta belum selesai. Oh, niki badhe selesai jam pinten? Kinten-kinten. Oh, jam kalih. Oh, nggih, nggih mboten malah remen rintang-rintang nggih mungkin soalnya enten tambahane to. Heeh. Masalah kan kok wayah goro-goro iya toh. Ya, kan nek sesi loro. Gara-gara nggih. Mungkin ada sepatah dua patah-patah kata-kata. Biasa-biasa alon-alon. Pak rasa guyu, Pak. Wong ana wong kok bisa solen malah guyu. Biasa sebut. Terima kasih kepada Oh, nggih, matur nuwun nggih sampun. Urung bas. Terima kasih. terima kasih kepada Mbak Niken Salindri beserta krunya yang berada di Desa Sembungrejo ini bisa menghibur warga masyarakat Desa Sembungrejo dan mudah-mudahan di tahun depan kita bisa mendatangkan Mbak Niken Salindri lagi. Amin ya Allah. Matur sembah nuwun sangat nggih, Bu. Pun khusus desa mriki kalian jenengan benjing lek tahun depan nanggap malih kula paringi diskon. Terima kasih. Nggih. Alhamdulillah nggih. Sing maune 100 juta dadi 200 juta. Oh, diskone ngono kuwi. Ya ya bagus iki. Bagus. Nggih, Pak, wonten ingkang dipun aturaken, Pak. Nggih, bapake. Nggih. Iya, terima kasih. 5 menit, Pak. Buat Mbak Niken 1 menit aja ya. Nggih. Pas saya kesana itu terkesan Cukup, Pak. hanya ketemu figurannya aja di rumahnya Mbak Niken. Oh, nggih dados fotone ini kan jenengan figura tendal. Masalah figur aku nang omah gambare tuyul iki, Mas. Karena pada saat itu Mbak Niken masih Masa sekolah. aku enek fotoku dhewe? Fotone sinten niku, Pak? Fotonya Mbak Niken. Sanes, Pak. Dondol. Kalian tuh Pak jenengan paling, Pak. Membo-membo jenengan paling. Masuk kayak aku mirip tuyul kuwi. Ijo paling. Lah. Iya itu. Kenane sik ojo kesusu. Heeh. Nggih to, Pak. Nggih, ketemu Pak Soleh dan Toyol. Pak Soleh kayak tuyul. Dan Bareng ngeloknya aku kayak tuyul, saiki Pak Soleh kayak tuyul. Anjir keluarga tuyul kan. Bahasane kok. Nah, ibuku anu, Bijaksana. biasanya aku nyelok til. Apa ki? Kuntilanak. Bocate koyo ngono. Ojo to Mbak wong streaming lho wis aja to. Iki anu kan.
Iku mau sing wis disampaikan. Ada yang disampaikan Pak. Berarti jenengan dereng nanti kemanggih kula. Nembe niki Pak. Nembe niki. Jenengan demek Pak. Sami nopo? Jenengan demek mboten menapa kula nyata niki Pak. Ndredeg, Mbak. Dredeg niku ajrih kalian ibu napa ndredeg napa? Ajrih kali Mbak Niken. Lah kenapa? Mergo tuyul memang. Didemek merinding. Oh, ya ampun kowe iki mosok nggo setrum to Ken. Ya mung Pak Lurah tok sing bisa menghormatiku. Ora kaya sampean. Iya, Pak. Demok mak. Iya, lah anjene setrume dhewe padha ae. Pak, demekna ke Pak? Monggo Pak. Pak mau gratis. Nyapa Ken? Nyetrum ya aku. Masa ta? Heeh. Pak jenengan demok ibu, Pak. Ora apa-apa, ora Ora apa-apa. apa-apa. Jenengan Nyetrum ya? Guyune. Lah piye to wong guyu ora oleh. Ada permintaan lagu napa Ibu Nggih, kalian Bapak? Nggih. Duit, Pak. Bu. Satu lagu 150. Belum kok ditarget 150. Lancene Bu, ben semangat kok. Iya, enggak apa-apa. Gua saja. Nggih, napa Pak? Pak Lurah pasang. Minimal 3 lagu. Nggih. Satu lagunya 150 minimal 3 lagu. Rasaku neng kono. Jadi pas 500.000 mungkin Pak. Iya. 3 lagu 150 kali 3. Nggih, jadi pas 500. Sik godhek ta ora. Tamu niku bonus, nggih. Sik godhek ta ora Mbak Mbak. Anu sewane room. Kurang godhek Mbak. Pun sak entene mawon mboten napa-napa. Ngono sik tak hitung sik Mbak. Wis pas 500 Mbak, Pak. Iya to, Ken. Kedap ya, Pak. Itu sih 20 iki ana 20 ya Mboten iki. bisa kon. Ora apa-apa Ken. Ora apa-apa tambahane iki wis dadi 500 Mbak. Kapal parkir Pak niki Ken. 1, 2, 3, 4. Lah kok 450 pas Iya, kok, Lah Pak? pancene 450. Lah ya, petang atus Kita cari 70. 500 ya lho kok. 470 Mbak. Wis Oh, lumayan. nggih. Mengke dadi 3 lagu seprapat. Nggih. Napa lagune? Lagune napa? Ji. Loro. Sido Rondo. Wong jek prawan bareng kok. Kita rondo. Jane sing disawang Pak Lurah iki apa lho ya? Lah yo, mau Pak, lihat ini Pak. Nemu. Lintune niku. Ngonjenan ngarani lemu. Apa lagu? Lemu. Apa iki, Mang? Nemu. Oh, nemu to. Napa Pak? ACN. Ibu napa Bu? Lamunan. Lamunan. Gimbon. Dalam hitungan ketiga Lintune gugur, niku Pak. mawon Pak. Gak ono. Napa? Apa? Mbah, Ninggalkan tresnan. Bojo loro Pak, bojo loro. jane murah oleh Sido Rondo bojo loro saiki malah. Oh iya. Oh iya. Bocah de bujil. Bojo loro ya Pak Ating Pak. Nggih wis. Anu gulu pedhot, Pak. Ah, gulu pedang Pak. Ora iso. Anu ning ngoten. Anu kawin Karang juga. kates. Wis, sekarang Kawin di kontrakan. 3 kali sudah. Mpun. Napa nih? Mpun ta, Pak? Nggih, matur nuwun, Pak. Mpun. Loh, niki jenengan badhe mandhat to? Lah, nggih joget riyen teng mriki lho, Bu. Nggih, tenang Piye mawon. lah? Ayo. Karang kates itu. Karang kates bendungan wawang kon Malang kinclong banyune nggugah kenangan saben lewat tumotsu ing brangetan lan tumetes ateku tratapan lungguh cecer sonelos-alos mampu koran lawas minangka dadi kasuri catur netra laras sambang asmara sumilire angin gogah rasa niku Pak. Ayo Pak. Kula mawon. Leteng napa Bu?
kalih kula. Ora. Maksudnya iki Pak Lurah ra iso nyanyi. Dadi wakile. Niki. Lho. Oh, Pak Lurah apale mung Sidorondo dadi ndek ngenane wis diapalne Sidorondo kuwi tok. oh alah, wis mempersiapkan si Dorondonya. Latihan nang gone karaoke iki. Ya sudah kalau gitu si Doranda aja. Ya, Sidorondo. Apa nggih lek niku? Tuh, nggih mboten purun kula. Kalian jenengan nggih si Doranda nggih. Nggih, terus apale niku apa? Nggih, kula bantu mawon. Mboten usah mikir mboten cemburu. Nggih. Pun Anggap kula niku anake, ngoten lho. Sangune nek. Nah. Ajur. Ibu radi maju mriki nggih. Bapake ta mriki, Pak? Mengke kula elek kan, pun. Tenang mawon, santai. Sidoranda. Wes, Pak. Iki mau bapake ketir-ketir rek. Oh iya, bar iki. Mari ngene, yo. niki menawi kersa Bu? Lho, Bu, buluna. terus purik ngono iki. Ora, wong jupuk. Oh, ora to. Sampun mboten usah, Bu. Bu. Sampun. Bu. Mboten usah napa to Bu. jenengan. Mboten usah, teng napa to. Ampun repot-repot. Kowe kok ya cowepet men to. Niki susah napa mboten? Niki ikhlas, lahir batin. Malih nek. Sampun matur sembah nuwun. Bu Lurah Mugi sehat selalu panjang umurnya. niki perangkat napa kerja? Oh, Pak Sekdes. Nggih. Iya. Sik Bu Oh, Agus. lha niki mboten foto rian bertiga. Oh, nggih, foto rian bertiga. HP-ne pundi HP-ne? HP ku ah? Ngapur. Nggih. Fotona, Mas. Kula teng tengah. Monggo, Pak, niki, Pak. Beden lagi mriki, Pak, lagi mriki. Nah. Terima kasih Bu, matur sembah nuwun Bapak. Sehat selalu panjang umurnya. Barakallah. Nggih. Wes, jan. Ibuke cantik. Bejone Pak. Cocok menjadi pemimpin, ya toh? Iya. Kanggo mimpin wargane iso guyub rukun, iso ayem tentrem, ora ana balak lan bilahi. Heeh. Ngono? Iya. Ya toh, Ken? Ayo kita kasih Bareng-bareng. penyanyi lagi. Oh. Ada Mbak Afi. Oh, Afi, ya ampun. Ya, kali ini masih bareng Campur Sari, Mayangkara, juga apa mang jarimu? NSM Nusa Kambangan. Pengusaha Kambangan iki lho. NSM. Nggih, Apa? NSM. Apa? Ini kan susah mangan. TLK. Apa? TLK. Telek. Makasih. Telek makasih lho. Lah aku ditelek-teleknya timbangannya dawa. Yo, oke. Kita kasih satu buah tembang spesial bareng Afi juga Niken. Oke, Apa lho kok? Apa ya lagune? Lagune apa Mas? Ma. Hah? Oh, Pak Lurah mau nyuwun nemu. Ya. Oh. Wih, diaturnya bareng-bareng berdua.